Blessing. Nangge. Laqad kafara alladziina qalu innallaha huwal masiihu ibnu Maryam. 1 2 3. Qul faman yamliku minallahi syai'an in arada an yuhlikal masiha ibna Maryam. 1 2 3. Qul faman yamliku minallahi syai'an in arada an yuhlikal masiha ibna Maryam. In arada an yuhlikal masiha ibna Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. 1 2 3. In arada an yuhlikal masiha ibna Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Walillahi mulkus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Walillahi mulkus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Yakhluqu ma yasha'u wallahu ala kulli syai'in qadir. Yakhluqu ma yasha'u wallahu ala kulli syai'in qadir. Wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uh. 1 2 3. Wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uh. Qul falima yu'adzibukum bidzunubikum. Qul falima yu'adzibukum bidunubikum. Bal antum basyarum mimman khalaq. Bal antum basyarum mimman khalaq. Yaghfiru liman yasha'u wa yu'adzibu man yasha'. Yaghfiru liman yasha'u wa yu'adzibu man yasha'. Walillahi mulkus samawati wal ardi wa ma bainahuma wa ilaihil masir. Walillahi mulkus samawati wal ardi wa ma bainahuma wa ilaihil masir. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin minar rusuli an taqulu ma ja'ana. Yubayyinu lakum ala fatratin minar rusuli an taqulu ma ja'ana min basyirin wala nadhir. An taqulu ma ja'ana min basyirin wala nadhir. Faqad ja'akum basyirun wa nadhir. Faqad ja'akum basyirun wa nadhir. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Wa in qala Musa liqaumihi ya qaumi dzkuru ni'matallahi 'alaikum. Wa in qala Musa liqaumihi ya qaumi dzkuru ni'matallahi 'alaikum.
الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون فاذهب قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين Sadaqallahul azim. Niki tasik cerita tentang Yahudi Nasrani. Jenengan pirsani mulai kolomben keterangane 14. Jenengan pirsani
terjemahe sing asta terjemahan ayat 14. Wa minal ladzina qalu inna nasara akhadna mitsaqahum fanasu hadzam mimma dzukiru bi. Jadi kaum Nasrani nggih, kaum Yahudi niku sakjane mboten agama. Nasrani niku sanes nami agama, Yahudi niku asline nggih sanes nami agama. Niku kelompok niku. Niku komunitas. Dadi Yahudi niku kan asline keturunane Nabi Yakub, nggih, keturunan Nabi Yakub. Nabi Yakub nggak ada putra kaliwelas putrane ini. Salah setunggale sing dadekno cerita ten Quran sampai dadi nama surat niku Nabi Yusuf niku putrane Nabi Yakub. Lah sedereke lintune enten sing namine Yahuda, iya. Nah, ngandhap-ngandhape niku mangke kelompoke kuwabe keturunane niku disebut Yahudi. Dadi niku sakjane keturunan gen. Keturunan anake akeh terus manak dadi keluarga besar niku. Nggih lho. Lah 12 teko Nabi Yakub tok putrane 12. Terus Nabi Yusuf mangke enggak ada putra sing lintune Benyamin macem-macem enggak ada putra kan ngagem sangat keluarga besar. Jenengan sing duwe anak loro, duwe anak telu lek Ramadan, lek riyo ramene rae ram. Ya ku gurung ditambahi ponakan, gurung tambahi IP macem-macem. Niku komunitas kata. Sakjane mboten nami agama sakjane. Nek nami kelompoke namine Bani Israel. Bani Israel. Israel niku sebutane nek bahasa Ibrani, bahasa Arabe namine Abdullah. Nah, Yakub niku sebutane niku wau Nabi Yakub. Nah, iku putra-putrane Nabi Yakub sing katahe 12 sampai anak putu-putune kathah niku wau. Lha niku agamane napa? Agamane asline Islam. Kitabe namine kitab Taurat. Dicepengi tenggene Nabi Musa, disrano ten Nabi Musa. Dadi Nabi Musa niku nggih anak keturunan saking Nabi Yakub ngandhep niku wau. Dituruni kitab Taurat. Terus niku mangke damel cekelan, mboten namung nek umat zaman rumiyin niku kan umate namung satu kelompok, umat satu komunitas tok. Mboten digawe wong liya, digawe kelompoke dhewe ngoten. Nah, kelompoke dhewe Nabi Musa Bani Israil niku nggak ada kitab namine Taurat. Ten Bani Israil kuwata sing dadi nabi mangke ngandhap-ngandhape Nabi Harun sedereke Nabi Musa nggih dadi nabi. Mangke santrine Nabi Musa napa niku Yusa nggih dadi nabi. Kathah mangke dadi nabi kathah. Nah, masing-masing niku nggih nglanjutno kitab Taurat niku. Mangke terus salah satune nggih anak turune namine Nabi Daud. Nabi Daud niku tasik ngandhap-ngandhape Nabi Musa. Niku pikantuk kitab namine kitab napa? Nek Nabi Daud napa? Zabur. Zabur iku hanya memperkaya mawon boten syariat anyar boten. Nggih nerusno agamane Islam. Sajane agamane Islam, kelompoke jenenge Yahudi. Tapi para ulama niku enten sing sebutane Rabbaniyin, mangke ten Quran enten sing sebutane ahbar. Kangge nek mboten salah lho nggih, kangge Yahudi niku Rabbaniyin, nek kangge Nasrani niku ahbar. Enten istilahnya pendeta kali pastor niku lho. Nah, niku teko mriku. Lah para ulama niku ndelok kitab niku akeh sing diowahi. Ya iku kurang ajare teko kuno. Kitab niku dibuseki, digenteni, ditulis tambah-tambahi. Sehingga sing asli kitab Taurat iku sing endi kata sing mboten semerap. Kata sing mboten semerap. Dadi sak santri ngandhap-ngandhap iku mboten kaya sejarah Quran. Kata sing apal mboten. Sehingga mboten jelas niki iki sing asli Taurat sing ndi niku kok tambah pembaharuane tambah kata revisine tambah luar biasa ndereki karepe napa para ulama niku wau kata sing kedonya ulama niku cedhek kare raja dibujuki raja ngene akhirnya gelem gak karu-karuan akhirnya terus akhirnya ndamel komunitas niku wau akhirnya dadi
Sampai saniki akhirnya dadi jeneng agama. Asline sanes nami agama Yahudi niku. Bani Israil niku saiki kan jadi jeneng negara Israel niku. Niku asline mboten jeneng negara, wong gak duwe negara. Nah, makane temriki mangke diceritakno. Piyambake niku sakjane Bani Israel, keturunan Nabi Yakub, Nabi Musa sak ngandhap niku dijanjeni siji wilayah. Namine Ardul Muqaddasah. Bumi sing disucekno. Bumi sing disucekno ya Palestina sak sekitare niku. Sak sekitare niku mboten namung Palestina tok, sak sekitare niku. Niku kan nek dawuh Kanjeng Nabi kan ada 3 tempat keutamaan nek salat, nggih. Sing ganjarane tikel-tikel. Nek ten Masjidil Haram sak salatan niku ganjarane padha karo 100.000 salat, sak salatan. Nek ten gene Masjid Nabawi, Masjid Madinah niku sak salatan sami kalih 1.000, 1.000 salatan. Nek ten Palestina Masjidil Aqsa, 3 masjid iki Masjidil Haram, Masjid Nabawi kali Masjidil Aqsa niku sak salatan padha karo 500 salatan. Ganjarane niku. Lah tiyang Yahudi niku sakjane dikeki jatah niku wau. Kangge niku, tapi kurang ajar. Mangke kurang ajari teng wingking, Mang. Kata sing kurang ajar nggih. Nganu napa niku mboten mensyukuri nikmati Allah. Makane wau kan jenengan waos enten sing nikmatallahi alaikum. Nah, niku karena piyambake dikengken Nabi Musa ngeling-eling mensyukuri nikmati Allah. Tapi mergo saking kakean nikmat tambah gumedhe, tambah sombong. Nikmate niku diakoni, wong pancen aku bangsa sing paling unggul kok. Aku ya luwih apik timbang kowe kabeh. Nah, niku akhire nyumbungno awake dhewe akhire dadi napa niku terlena kali nikmati Allah. Pun terus ayat 15 nggih. Wow ayat 11 terus ayat nggih Bani Israil niku mangke kathah permusuhan, kathah kebencian sampai mangke dina kiamat. Terus ten ahli kitab mae ayat gangsal 11. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum katsiran mimma kuntum tukhfun kitab. Lah sak turune Nabi Muhammad niki Nabi Muhammad iku ndandani keyakinane Yahudi karo Nasrani sing melenceng. Tugasnya Nabi Muhammad niku sakjane niku mboten gawe syariat anyar. Nabi Muhammad niku mboten balekno saka asale biyen, mbah-mbah biyen, nabi-nabi biyen iku sing digawa agama Islam. Dadi mboten Nabi Muhammad sing nggawa agama Islam mboten. Pun ket mulai Nabi rumiyin, tapi karo umat-umate dislewengno karo ulama-ulama ini ku lho. Karena kebujuk masalah donya. Akhir kan Nabi Muhammad didandani. Yahudi kitabmu ngene sing bener ngene. Ngenten lho. Nasrani awakmu ngomong ngene sing bener ngene dilurusno kali Kanjeng Nabi dijelasne. Salah satune niku sing ten Yahudi niki dibusek niku adalah hukum rajam kangge tiyang zina. Kalau mbiyen nanti kula critakaken. Zamane kitab Taurat niku sakjane tulisane nggih sami, hukum undang-undangnya sami. Nek enek wong zina wis duwe bojo muhson, maka hukumane dirajam sampai mati. Lah ternyata sampai turun-turun niku dibusek digenti. Gentine niku apa? Dicelontengi, diarak keliling kampung. Lho nggih, zaman saiki enten-enten nggih. Tiyang lek keponangan, nah terus mari diarak keliling kampung, iku niru wong Yahudi. Iku perubahan saking kitab sing asli Taurat niku. Kali Nabi Muhammad didandani. Wong Yahudi ditimbali. Pas wayahe enek wong Yahudi sing zina niku laporan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi enek nggen kula niku tiyang zina niki diapakne. Ya munggo kitabmu ya apa nek jare ulama kula jare kiai kula nggih namung dicelontengi kongkon muter kampung. Celukun kon rene wonge. Akhire tiyang sing ulama sing iso maca Taurat niku mboten kabeh iso maca Taurat karena bahasane Ibrani mboten bahasa Arab. Dikongkon nimbali ulamae. Terus kemudian kitabe kongkon nggawa pisan. Padahal Nabi niku mboten saged maos. Nabi mboten saged maos. Terus Nabi matur ngeten tentang ngene sing ulama ini. Hukumane apa nang kitabmu? Ditutupi ngenten. Niku Kanjeng Nabi nggih dicelontengi terus diarak keliling kampung. Tanganmu bukaan, dibika. Waca niku, diwaca bahwa nek tiyang zina niku kudu dirajam sampai mati. Jadi banyak hukuman-hukuman sing dislewengno
aturan-aturan sing saking Islam pun jelas. Tapi kali tiang-tiang Yahudi, ulama-ulama ini ku dirubah. Lapo kok dirubah? Nyocokno hawa nafsu. Karena ulama ini ku kebujuk masalah dunia, salah satu nih. Jadi cedek rojo. Rojo iku gak pingin, aku gak pingin hukum salah satu nih. Bahwa kan secara syariat asli Islam niku kan ra oleh rabi karo dulur. Lah ngoten nggih. Adik kali Mbak Yu kali Mas kan mboten angsal nikah. Niku ket mulai syariat rumiyin ngoten. Kali rasalah siji raja Yahudi ku gak trimo. Aku duwe adik ayu ae, timbang dirabi wong tak rabi dhewe. Ngoten. Lho nggih, timbang dirabi wong tak rabi tur padha senenge. Dadi sing adike ya seneng, sing masih ya seneng, tapi aturan nang Taurat mboten nangsal kok kon ngupet. Apa menghapus, kon buset. Ya dibuset niki ulamae gak jujur. Akhirnya dibuset nggih pun jenengan ngersakaken apa? Oleh ya tak tulis oleh. Wah itu. Kurang ajare ngoten. Kuwat apa kaya hukum sih. Makane Kanjeng Nabi Muhammad iku salah setunggal misine dandani niku wau. Nek wis gak oleh teko Allah ya gak oleh. Aja diowahi nek pancen Allah gak ngowahi aja ngowahi dhewe. Nah niku Kanjeng Nabi makanya dibenci kali tiyang Yahudi. Niku salah sejine Nabi Muhammad iku bongkar kebobrokane wong Yahudi. Umat-umate niku kata sing sadar, alhamdulillah. Diduduhi Kanjeng Nabi iki lho sakjane sing salah duduk kowe. Kowe pancen gak ngerti apa-apa, mergo kowe gak menangi biyen perubahan-perubahane gak menangi. Aku rasul diutus Allah dandani. Padahal Nabi mboten saged maos. Tapi kan pikantuk wahyu, pikantuk mukjizat. Diduduhi. Iki aturane nang agamamu ambek agamaku sakjane padha Islami. Akhirnya karena cocok kata sing mlebet Islam. Abdullah bin Salam, Ka'ab al-Akhbar. Niku bahkan enten tiyang Yahudi niku sing meneliti Kanjeng Nabi mbok mlebet Islami mboten pas wae Nabi Muhammad gesang. Neliti Kanjeng Nabi riyen dicocokno karo kitabe. Biyen kitab Taurat ngomong apa, Nabi Muhammad ngelakoni apa niku dicocokno. Ternyata akeh sing cocok. Akeh sing bener, berarti sing bener ya Nabi Muhammad iki agama sing bener. Akhirnya Nabi sedo, kemudian piyambake nembe mlebet Islam. Enten sing kados ngoten niku. Pun kemudian ayat 16 nggih sami niki tugase Kanjeng Nabi yahdi bihillahu manittaba'ar ridwana sing gelem diduwi nabi ya manut alhamdulillah pikantuk hidayah sing pancen ngotot tenggene kesesatan ya dijarno karo nabi. Wong nabi niku kan tugase namung nyampeaken mawon. Piyambake purun derek napa mboten kan sak kersa. Kaya ngaji niki enten pendaftarane mboten. Mboten kan sak kersa. Nggih. Wis ngerti jadwale nek Rebo ngaji kan ngoten. Jenengan nderek nggih monggo ya gak dipaksa. Gak nderek ya gak dihukum. Nggih mboten. Enek sing terus diafen gak teko wingi. Kan mboten. Kan bebas nggih. Lah, berarti sing ndugi niku ya piyambake nggih kersa purun tur nggih pikantuk hidayahe Allah. Dadi sing gak melok yo mboten usah di nyurah apa-apa. Ngaji tetep lanjut. Kira-kira umpama udan deres niku Miftahul Jannah ngaji mboten? Ngaji. Mbak, aku tahu ngaji karo wong 5 ya tahu. Ten pundi? Rewang. Ora apa-apa. Pun. Lah niki sing kita waca nggih ayat 17. Laqad kafarol ladzi. Kenging napa tiyang Yahudi Nasrani kok diarani kafir? Padahal ngapunten Yahudi Nasrani ditakoki, pangeran jenenge sapa? Apa kok Allah iku pangeran? Jawabane nggih. Yahudi nggih ngarani Allah cuma bahasane Yahweh. Ya, bahasane secara bahasa tok tapi asline nyebute Allah sami kados kita ngeten iki. Nasrani sebutane napa? Allah nggih. Nyebute Allah sajane kan sama. Jadi mereka itu yo yakin percaya nek Allah iku pangeran, percaya. Tapi kok temriki diarani kafir. Mergo wong Islam iku kudu mlebu Islam secara total. Ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fisilmi kafah. Nek mlebu Islam kudu total. Ra oleh pilih-pilih. Aku nek Allah pangeran aku setuju, tapi nek Muhammad gak setuju dadi nabi. Wong Yahudi Nasrani niku salah siji kok dianggap kafir mergo mboten setuju lek Nabi Muhammad dadi nabi.
Bahkan tiang Nasrani duwe tambahan malih sing pingine sing dadi nabi rasul niku Nabi Isa. Iki bener, tutuk kene cek bener. Tapi karena semakin mengidolakan, terlalu mengidolakan Nabi Isa niku kan secara mukjizat luar biasa. Enek wong mati iso di uripno kan hebat. Ilmu kedokteran mboten enten sing iso nguripno wong mati. Nek wong sing semaput terus dikai pacu jantung enten niki ya iso kan jek tas beberapa detik, beberapa menit. Tapi lek wis mati puluhan tahun, ewan tahun yo ora iso. Ilmu kedokteran nggih mboten. Wong wuta iso diwarasne. Dokter mata mboten enten iso nambani wong wuta. Wuta lho nggih. Lek namung katarak, namung minus, namung silinder ditambani insyaallah jek kena. Tapi nek wis buta mboten saged. Penyakit lumpuh sampai saat niki mboten enten tombo penyakit lumpuh. Nek kecekluk enten tambane dipijetno ngono ae. Nek sangkal putung yo. Tapi nek lumpuh asli lumpuh niku kok nambani mboten saged. Mboten saged. Lah Nabi Isa niku saged. Akhirnya tiang-tiang umat niku terlalu mengidolakan. Nabiku hebat. Iso nguripno wong mati, nambani wong wuta, nambani penyakit lumpuh. Akhirnya karena terlalu diidolakan, iki gak terima nabi iki ngono Nah, nih. Makanya sampai temen iki dilokno. Pangeranmu mbok anggap Nabi Musa, Nabi Isa karo sak ibuke. Ibuke yo dianggap pangeran. Nek anake ae pangeran, berarti ibuke iku ibu pangeran. Berarti kan ono pangeran ngelahirno pangeran. Ono Tuhan ngelahirno Kali Allah digojloki ngeten niki ayat 16. Umpama nek nabimu karo ibuke, lek Isa karo ibuke niku tak pateni. Yuhlikal masihat dipateni, panjen mati tenanan. Terus dadi pangeran sapa? Kan gampang niku. Nek sing mbok anggap pangeran niku adalah Nabi Isa kali Siti Maryam. Lah terus saiki kan mati. Siti Maryam yo mati sedo. Nabi Isa nggih sedo. Lah terus dadi pangeran sapa? Nah, sajane kan iku logika paling sederhana, tapi mereka ngeyel. Iku gak mati. Ndelik. Wow, bahasane iku cuma pindah. Iku cuma jenengan ningali jawabane niku bertele-tele. Padahal asline yo mati. Asline mati. Iku pindah jasad ngene lah. Nek pangeran kok butuh jasad, berarti duduk pangeran. Pangeran ora butuh jasad. Nek jasad kan jek butuh mangan, jek butuh ngombe. Berarti nek pangeran gak mangan gak ngombe, lesu. Yo ngelak. Lha mosok pangeran ngelak. Mosok pangeran ngelih bareng. Aku lesu aku. Golek mangan nang ndi mosok malaikat golek warung bareng. Nah, akhirnya didedani. Logika sing paling sederhana. Walillahi mulkus samawati, sing duwe langit bumi niku Allah. Berarti sing pantes dadi pangeran niku Allah. Sakjane sederhana logikane Islam ini. Ayat 18. Ayat 18 niku sumbung sumbar tenggene wong Islam, tenggene umat Kanjeng Nabi. Awak dhewe wong Yahudi, wong Bani Israil iku dicintai Allah, dikasihi Allah. Wong Nasrani nggih ngoten. Awak dhewe lho anake Allah. Langsung dadi kaume anake pangeran. Ngaku-ngaku ngoten. Kanjeng Nabi jawabe penak, diduduhi kali Allah jawaban. Nek pancen wong Yahudi, wong Nasrani iku kekasihe Allah, sing dicintai Allah, lha apa kok disiksa Allah? Yahudi Nasrani disiksa Allah lho. Disiksa Allah. Tiang Yahudi jenengan pirsani ten sejarah Nabi Musa. Iku disambar bledek. Terus ditekakno awan, akhirnya terus dihukum kongen bacaan dhewe-dhewe. Karena melanggar napa niku kurang ajar kali Allah. Nyuwun ditinggalno Allah secara jarotan. Kata kekurang ajarannya tiang Yahudi niku. Dihukum Allah niku. Tiang Nasrani nggih sami. Dikuber-uber kali sinten niku Yahudi dipateni. Kata sing disiksa, nek umpama awakmu kekasihne Allah, anake Allah, mestine diistimewakno. Lah kok tambah disiksa kali Allah. Berarti Yahudi Nasrani termasuk kita wong Islam
identitase ngaku apa wae niku didelok kali oleh disiksa utawa mboten disiksa niku tergantung Allah. Makanya temen iki diaturaken yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu may yasha. Allah ya saged ngapura sinten mawon, ya saged nyiksa sinten mawon. Allah ora oleh nyiksa wong Yahudi Nasrani, sapa sing iso menging? Wong Allah ya sak kersane dhewe. Nek tapi Allah nggak ada aturan, nek manut aturannya Allah, ya di sepuro Allah dilebokno swarga. Sakjane simpel. Allah nggak ada aturan, nek bantah aturannya Allah, ya disiksa lebokno neraka. Penak saja. Nah, kali Allah diturunno rasul, ya ahlal kitab qad ja'akum rasulun niki menegaskan malih sing kados wau. Bahwa sak badane Yahudi Nasrani engkel-engkelan wau. Yahudi ngakoni agamane sing paling bener, Nasrani nggih ngakoni agamane sing paling bener. Kali Allah diturunno rasul terakhir gawe menengahi perbedaan perselisihan niku. Niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pengene Nabi Muhammad niku Yahudi Nasrani dilebur dadekno siji mlebu Islam. Wis gak ana engkel-engkelan, satu nabi. Engko nyembahe langsung nang Allah, wis beres. Kitab Taurat kali Injil sing gak karu-karuan wau sing kathah dirubah macam-macam dilangi mesisan digenti satu kitab yang tidak akan berubah sampai akhir zaman gini ku Al-Quran pun sakjane enak lho jenengan derek aturan akeh kalau aturan siji penak pundi penak siji lha untuk mau jeneng duwe aturan Taurat ngatur ngene Injil ngatur ngene Quran ngatur ngene nek yo ruwet jeneng mending iki sing gak karu-karuan iki karena tidak dijaga Allah, karena sudah banyak perubahan, mesisan gak digawe, dihilangkan, dibakar sekalian. Nanti gawe Al-Qur'an sing siji. Wis, dadi hukume gawe sing iki tok, wis gak boleh pakai hukum yang lain. Terus kemudian, lah niki kurang ajare wong napa niku Yahudi sing klaturaken wau. Ten ayat kali dosa. Ayat kali dosa niku sakjane Kanjeng Nabi Musa wis ngelingno. Utus Allah kok ngelingno wong Yahudi Bani Israel bahwa mereka niku diparingi nikmat Allah kata iling-ilingen syukurono nikmati Allah ten Bani Israel itu kata sangat salah setunggale nabi paling kata niku lahir saka Bani Israel paling kata keturunan Nabi Ibrahim niku kan kalih Nabi Ismail kalih Nabi sinten Ishak nggih Nabi Ibrahim kan gadah garwa kalih Siti Hajar, sing pertama Siti Saro, sing nomor 2 Siti Hajar. Awalnya Siti Saro dereng gak ada putra. Terus garwa kali Siti Hajar. Alhamdulillah langsung kagungan putra namine Nabi Ismail. Mboten dangu terus Siti Saro nggih hamil. Pikantuk putra diparingi asma Nabi Ishak. Lah Nabi Ismail Nabi Ishak niki mangke nikah terus ndek anak keturunan dhewe-dhewe. Tapi aneh kali Allah ditakdir sing putra saking Nabi Ismail keturunane niki mboten enten sing dadi nabi. Yo dadi wong apik, dadi saleh tapi mboten diangkat dadi nabi kali rasul kali Allah. Sing keturunan Nabi Ishak langsung mudhun niku lho. Nabi Yakub niku langsung dadi nabi. Turun maneh Nabi Yusuf yo dadi nabi. Sak dulur-dulure niku mangke mandhap malih dadi nabi, kuwatah mandhap-mandhap niku. Dadi paling kata niki nabi-nabi sangka keturunan Nabi Ishak niki. Bani Israil niki saking mriki. Lah sing Nabi Ismail turunane ya apik-apik wong saleh-saleh tapi mboten enten dadi nabi. Mangke dadi nabine terakhir piyambak nggih niku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku kan nikmat sing terbesar, ana keluarga, anake niku nabi-nabi. Luar biasa niku nikmate. Terus selain nabi, putra-putrane niki Bani Israil kata dadi raja. Rajane mboten raja ecek-ecek tingkat kelurahan, kecamatan mboten. Tingkat donya lho nggih. Nabi Yusuf niku raja nang nggone Mesir, nggih mboten. Awale dadi penasehat, dadi menteri terus diangkat dadi raja. Terus Nabi Daud genteni Tolut niku dadi raja. Bahkan putra Nabi Daud Nabi Sulaiman dadi raja sak donya. Sak donya mboten tingkat kecamatan RW mboten. Rajane donya niku. Dadi sak mandhape malih mangke kuwat raja-raja niku. Kuwat dadi raja niku. Tapi
tambah dikei nikmat kata tambah lali, mboten tambah syukur. Makanya Ibu ngapunten nggih. Tiyang niku lek semakin diparingi nikmat kata, enake enak, tapi tanggung jawabnya semakin besar. Karena nopo? Harus mensyukuri nikmat niku. Lah cara mensyukuri nih mboten namung ngucap alhamdulillah alhamdulillah. Niku enteng. Nikmat paling mensyukuri paling enteng niku namung ngucap alhamdulillah. Tapi perintah ya Allah mensyukuri mboten sampai niku. Napa niku? Mendaya gunakan nikmat niku kangge balik ngibadah ten Allah. Diparingi sehat gak cukup cuma alhamdulillah. Niku nggih, tapi mboten berhenti sampai niku tok. Diapakno sehate? Dienggo ngibadah. Dikei nikmat sugih bondo donya, gak trimo di alhamdulillah itu, gak cukup teko kuwi. Diapakno bondoe? Di zakati, di sedekahno, di infakno, di wakafno. Dikei nikmat dadi ngapunten oleh jabatan, gak cukup di alhamdulillah terima jabatan tok, kudu digunakno kangge amar ma'ruf nahi. Nah niki beban kita nek jenengan rumangsa aku kok enak terus ya. Aja rumangsa enak itu tapi ngelampahi tanggung. Mungkin kita datosna Allah hamba sing saged bersyukur tenggene Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta